Kopi susu. Gampang no. Pripun? Susune, Pak? Lah susune? Gampang. Pripun? Wiwitane nyingkar nyingkur tanpa bental tanpa klasna bata-bata Bir ndak ali iki. Nyelani dilut wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak Dalang nyuwun lagu nemen kalian Tambaban. Tertanda Wakapolres ugi Bapak Kapolsek. Wah iya, iki tertandane Bapak Haji Hartono. Engko diaturake. Ya, lumayan piyai kene iki jan anu Bir. Nggih. Tenan piyai lomo-lomo. Lomo saestu Pak teng mriki Pak. Penontone kuwatah, anteng ngeten iki jan nyenengke Pak. Nyenengke ya. Nyenengke sanget. Lah kira-kira yen sampean gandeng sarjana seni tur dituntut oleh zaman sinden ki ora mung pinter nembang gending ning uga berwawasan yang luas. Kira-kira menurut seorang Birgita makna dari bersih desa itu apa? Ayo. Pak ngono mbok ya latihan sik ngono lho Pak, mong aku mbok dadak ngene iki aku bingung. Latihan iso ki lumrah, zamane wis digital, serba cepat, tepat, akurat ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Oleh nganti akurat kok garise loro, dadi kuwi berarti. Dadi apa, Pak? Dadi. Iya kuwi ngono. Nggih, sakderenge menerjemahkan niku nggih Pak, kula tak salam-salam riyen nggih Pak. Boleh, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Keselek, Pak. Untungmu ketatap mic ora ayo. Kowe mergo sok jahil karo mic lho, ngono kuwi oleh-oleh. Pak, Bu, pipise lancar nggih? Pertanyaanmu langsung kuwi iki piye to? Lho, sehat apa piye ngono lho? Lho tegese nek pipise lancar niku berarti sehat nggih to, Pak? Ning paling ora ya dikon. Pripun, Mak? Sae nggih kabare? Sihat nggih? Mak jujuk pipise lancar. Lah kula senengane jujuk kok, Pak. Oh, lah kuwi kurang romantis lek kaya ngono kuwi. Iya, Ya, ngono kuwi. Ayo. Terus bersih desa gimana? Bersih desa adalah suatu kegiatan masyarakat atau kegiatan adat turun-temurun masyarakat mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas hasil panen serta mohon keselamatan sakit untuk seluruh masyarakat. Memohon sakit. Maksudnya untuk menghindarkan dari sakit ngoten lho, Pak. Oh iya, ngono kuwi. Mula sing jenenge berkata-kata iki mung kelangan sak kata ngene maknane wis beda. Ayo. Gandeng ki sowan ning Kecubung. Aja kalah karo dagelan-dagelan ngen YouTube kae. Sampeyan kudu iso menjabarkan apa itu Kecubung. Kecubung, dusun Kecubung gitu, Pak. Kecubung. 3 suku kata. 3 suku kata. Nah, Ke
kekompakan antar perangkat desa, tokoh masyarakat serta seluruh masyarakat Dusun Kecubung dengan urunan uang sebesar 200.000 nggih to Pak 300.000 kanthi nanggap wayang dalangipun Pak Cahya Kuntadi lan sindenipun yang cantik sendiri Mbak Birgita Ayu. Loh, sinden sakmene bahan iki sing cantik dhewe iki ya Birgita Ayu. Nggih to Pak Bu? Lah Birgita Ayu. Oh iya ngangge ayune. Bener. Apik rajiman. Ayo. Oke. Terus kedua, cu. Mencu. Ayo. Cu tegese cukup mugi-mugi masyarakat tipun sedaya ten mriki kecukupan Pak. Unggul rezekine nggih to. Unggul kesehatane, unggul panene. Lan supaya ndadekake desane gemah ripah lo jinawi karta tentrem tur rahaja. Allahumma amin. Rabbal alamin. Apik. Kari terakhir bung. Ayo mudiar kowe angel iki. Bung iki. Apa ya, Pak? Ayo. Bung. Anan pring kuwi. Ayo. Bungkam korupsi dan bungkam kejahatan di desa ini, Pak. Dengan cara apa, Pak? Dengan cara apa menegakkan hukum melalui Bapak Kapolsek ngono piye? Dengan cara saling menghormati antar sesama nggih to, Pak. Ya. Rukun antar sesama nggih to, Pak. Nggih. Kecubung. Kuwi mau wis kok rancang, paman iso memper, tak tambahi kecubungi desane Gondang. Lek iso 150 ning kowe. Ayo. Tenan ye? Tenan. Gondang. Gon dari arti goncengan Pak. Tegese masyarakat niku goncengan, gotong royong sesarengan nggih to Pak. Guyub rukun nanggap wayang panjenengan nggih to yang berisi tontonan serta tuntunan. Ah, elah, iki spontane apik bocah iki. Ayo. Dang, ayo. Dang. Iki karo mikir nganti pecah sirahe wi dangdeng-dangdenge. Ayo. Dangdut nggih ta Pak. Saka tembung dangdut, ten wayangan iki mboten ugi kok gending-gending, tapi wonten hiburan dangdut campur sari maksudnya lagone niki lho Pak. Iya. Ini 150 Pak. 150. Sik kelingan to kowe? Saya kelingan aku iki mau berspirit gen semangat ngono tok aku asline. Loh, tetapi jenengan pun janji 150. 150 nggih. 150 nggih Pak Bu nggih. Nggih. Dalamu malah akeh Pak ngono diwangi. Sinden iki bareng ero dhuwit iki malah berubah menjadi kotak amal lho Pak niki malian. Nek ora apa-apa gandeng aku janjinya 50 150 ya kowe. Nggih. Sawangen amplopmu sesuk isuk sudo 150 pisan ae. Amplope sing kak Ibu Kesi duduk jenengan. Oh iya jalure beda ya. Ayo. Aku ngenai Pak Rohabi. Ayo ngono kuwi. Nggih, kula dereng perkenalan nggih to Pak. Betul. Derek pitepangan nggih Pak Bu, kula Birgita Ayu, aslinipun Kediri Jawa Timur. Sakniki status single dereng menikah. Wah. Sik umurmu pira saiki? OTW 24 tahun. 24 iki kudune tata-tata persiapan. Le dolan, le seneng-senengi disuda, ya toh. Supaya ndang entuk jodoh. Kira-kira yen sampeyan milih jodoh piyai kakung sing kok pilih wong sing sugih, wong sing ganteng, apa wong sing pinter? Nek kula nggih milih cowok, milih lelaki niku nggih, Pak. Sing pinter, Pak. Sing pinter. Jelas sing pinter, tempu di mawon niku milih sing pinter. Goblok kuwi kleru. Kok goblok to? Lah pinter oleh ra ndek dhuwit. Ya sampeyan penting pinter Pak. Sakniki contone Pak. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, kaya ngono lho Pak wong golek ilmu ki ben pinter iki kaya ngono. Saiki pamane sampean golek ilmu ning Cina. Numpak pesawat apa ora? Numpak pesawat, Pak. Perlu ngangge dhuwit apa ora? Ngangge dhuwit. Lah iya duwite dhisik sing penting. Lah wis duwe dhuwit lagi entuk ilmu. Wong sekolah ngangge bayar SPP apa ora? Ngangge SPP. Dadi lek kanggoku sing penting kuwi duwe dhuwit luwih dhisik, ngono kuwi. Perkara ilmu ku digoleki. Semua adalah guru. Ya ora iso Pak, pinter Pak Panggan. Contone tadi Pak, nuwun sewu Pak, DPR termuda kita, Mas Rizky nggih to. Mas Rizky nek mboten pinter nggih mboten dipilih dados DPRD lho Pak. Berarti sing pinter Pak Panggan. Lah ora, aku tetep sing sugih. Lah Pak Mas Rizky mbok pinter kaya apa lek ora ngedumi kaos karo dhuwit ning masyarakat ya ora dipilih ora ngono kuwi.
Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi balaku akeh tetepan kowe arep piye kowe. Lah sakniki Pak, contone sakniki, nek mboten pinter nggih to, mesti tidak bisa baca tulis. Napa nggih Pak Bu? Nggih to? Lah sakniki contone nek pesen ten restoran ngoten niku Pak, mesti nek ditulis. Jenengan pripun ngoten niku? Lah, kowe iki rasa bingung, sementing duwe dhuwit. Pamane aku ora iso maca, ora iso nulis. Gampang. Ora kudu ditulis, ngopo dadi ditulis? Heeh. Celuk ngono pelayane rene gambarne mesti mudeng dheke. Ngono. Digambar. Oh iya no. Lah sakniki Pak, contone nek pesen ayam bakar gambar pripun? Gampang ke panggangan ke digambar, dikai ayam ning dhuwure, kei kedul-kedul asap, wis ayam bakar, wis mudeng pelayane. Iso Pak wong iki. Oh piye? Wong sugih mesti pinter kok ya. Sik Pak, misale pesen iki Pak, wedang jeruk. Gampang gelas ya toh, dikei banyu sret bar kuwi sisih kei jeruk. Wis ngerti apa ki pelayan? Wedang jeruk. Dikekne siap, langsung aman. Ngono kuwi. Gak panggah iso ya Pak dalange. Alah kowe karo aku. Senekno Pak, iki tak bedheki nah. Apa? Nek carane wedang kopi, piye Pak pesen kopi? Gampang lo gelas Angel, dipulas Pak, ireng Pak. krek krek krek. Dadine wedang kopi. Pelayan takoni ngerti apa? Wedang kopi gaweke aman. Ayo. Iso ya Pak dalange. Sakniki nek pesen kopi susu pripun jenengan iki Pak? Kopi susu Gampang no. pripun? Lek teh gitu. Teh, Gelas gelas. dicorek abang utawa kuning dadine teh. Teh. Wedang putih, pamane iku putih. gelas bening ngene wis ngerti wae wedang putih ngono Nek kuwi. wedang jeruk, Jeruk gelas kei gambar jeruk wis dadi wedang jeruk. nek kopi susu Pak. Lah lek teh kuwi gambari kuning. Lho, nek kopi susu kok. Nek Kok kopi setokan susu. urutane kok wedang Oh, putih iya, sik, iya, bar wis, mangan yo. lak wedang putih Wedang sik, putih, ya toh. heeh. Ben awake dhewe ora apa kuwi jenenge iki. Keseleken. Ngono kuwi, gambar gelas putih genah engko pelayane ngerti wedang putih. Nggih. Kowe pengen teh gambar kuning ya teh, ngono Teh. kuwi. Lah Gampang. lek wedang kopi susu? Ha iki ya lek kopi ya, kopi angger Kopi. ireng gelase. Kuwi ngerti lek kopi. Lah susune Pak? Heh, Lah susune gampang. pripun? Gelas mau lak digambar dicorek rupane ireng kabeh. Nah, Heeh. kopi. Kuwi lak kopi to wis ah? Kopi. Heeh. Terus apa? Susu? Gampang. Terus sisi gelas iki digambari bunder nik. Dong mesti pelayane. Pokoke genah menawang sugih kowe to, kowe arep muni piye arepe. Ya ora Pak, pinter ae Pak. Ya pinter. Ya wis nekat monggo. Kuwi ya pinter no. Pinter ngapusi wong lanang kowe iki. Iki pamundhute diaturake coba Birgita Ayu. Nggih. Ngersakake mau gubuk asmara. Engko Gubuk asmara. pamundhute Pak Kapolsek diaturake bareng-bareng ben gayeng tambah ban. Oke. Ya, nggih. Niku wau gubuk asmara saking Bapak sinten wau Pak? Kan tadi 2 permintaan gitu. Sambel kemangi karo gubuk Niku asmara. dari Sik endi mau? Dari Mbah Rohiman. Mbah Ayo, Rohiman. Oke, nggih. Terus yang satu lagi tadi ada Pak. Endi to? Ada tulisannya. Sik aku malah ora temu to. Iki podang kuning kembang rawe kutut manggung iki wo, kudu. Sitoke. Sambel kemangi, terus Oh, kijing iya, miring, iya. ora Berarti enek. Mbak Rahiman meng dene winong wis nembang sambel kemangi 50 berarti sing 50 kurang kula Pak nggih Pak. Wis entuk 150 iki. Lho, lah kan niku wau tembangnya dereng. Kowe iki jane sinden apa copet? Urung nembang wis jual 50 ora. Ya berarti nek nembang nggih Pak Mbah Rohiman nggih, mengke sing 50 kula nggih Mbah Rohiman. Nggih. Mbah Rohimane wakeh lho ayo. Pokoknya sing bagus dhewe ya Mbah Rohiman. Iya. Ayo gubuk asmara coba Birgita nggih, ketokno kaya apa? Ratune. Ayo. Nyingkar nyingkur Apik. wiwitane nyingkar nyingkur. Saya mboten Pak Bu. Saya ketemu Pak. Ya wis gandeng sing ngelem sing mirsani sae nyawa 50.000. Ning anggere elek utawa ora apal utawa kleru tarik 200. Lah kok akeh ngono Pak? Wis pokoke ngono kuwi aturane manut pimpinan kowe kuduan. Ayo. Yuk. Lengser
Awon nggih Bapak Ibu nggih. Sae. Ya 50.000 neh Pak berarti Pak. Wis ngene carane ngene aku bubruk dadi dalang. Wis. Arep tuku haiis malah ra sida iki malah. Wis. Niki anggih tuh Pak niki nggih didum kalih yoga meleh panjenengan. Iya, mulek ya akhirnya. Mulak. Arep mubir. Lalampahan kang Ayo minir. wuri. Lah kok jengek, kon miring kok malah jengek lho. Cengkok Pak, mau kan pon minir terus dibalikne meleh. Niku jenenge perkembangan cengkok. Ora lek ngono jenenge kemrampu. Malah ora miring ora jengek ngono kuwi. Loh, nah kan iki cengkok kasih bir kita, Pak. Ya terserah bir kita lah. Lah terserah awakmu berarti ya aku ora ngene dhuwit iki. Loh, ojo Iya, ngono to, no. Pak. Tak apik-apikne wis sing terakhir. Lah kaya apa? Tresno tulus nadyaningku bek asmara. 100. Ngerti 100 nggih Pak Bu nggih. Ngerti yang ngono ngedekne tutik selawe wis gelem. Bola kuwi Pak. Selawe ya teh ya iya. Masyarakat Kecubung iki cinta bir kita, Pak. Ya tutik wis rampung selawe sak mijete pisan ayo. Nggo krim dhewe ayo. Yo diaturake gubuk asmara Mbak Birgita Ayu Kota Kediri. Yo. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Maya. Tak pernah ucap hati-hatinya bersampai. Harimau, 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 harimau Maya. Sukses selalu untuk warga masyarakat Kecubung Kondang. Terus kondang komando.